panjenengan pengen jajal kelawan kundi ayo tentokke aku apa kuwi. Atase wong desa Saso kepengin jajal jaya Kabupaten Jawa Timur mandhet. Nalikaning aku bedah pikat manah salah sawijining kewan melayu ning papan kenangi tak oyak ilang. Kok menawa kae sadurunge aku njawab pitakonmu, aku kepengin tetepungan marang sliramu. Sopo kowe? Pengen serawung karo aku. Aku Sri Asih. Sri Asih. Ya wis dicoki. Diwanuhake wae. Panjenenganku Prabu Situna Negara pangarsa ana ing Tanjungan. Ngopo siramu dadak kowe nyembah marang aku? Tapi jan menika sesembahan. Mungkin pejan duka kalian kula. Aja gladu ati kurang ing panompo. Sri Asih. Panjenenganku pangarsa. Kowe yen ana ing pendopo nanging yen ing papan kene datan beda marang slira. Terus pejan boten paring duka utawi pidana. Jadi nek ngoten. Mong wae. Ya panjenenganku sing gedhe pangapuramu. Nalika semono pancen ancasku saka ing Praja Tanjung Anom. Kuwi pendak setahun sepisan. Bedah pikat. Golek isen-isen kebon raja nanging nalika ing aspojok kae ana salah sawijining kewan sing gedhe jur tak panah. Ya toh? Nanging kewan kuwi durung mati. Mlayu jur tak oyak. Sing timbul kowe. Oh, dados panjenengan kinten kula wau rak kewan. Oh, rumangsaku pancen kidang sing dadi buron lonku. Dos ngaten. Kula kinten panjenengan sengaja. Ora. Nggih pun menawi ngaten kula tak bali mawon. Sik to. Enten apa malih? Sri Asih. Iki kula. Ngopo kok siramu dadak kesusu bali, Lah pripun? Badhe atus nggih nyatane enten panjenengan. Boten bali napa?
Lah kalamun kowe kepengin adus, aku tak pingkur madhep. Ake makin panjenengan izin. Panjenengan Ora. Ning aku kepengin takon marang sliramu. Nalikaning sliramu ning sedang kaijinan, sing mbok kumbahi kae sandangane bojomu, boten. sandangane pacangamu. Ake tete. Jur sandangane sapa? Sandangane kang kula kumbahi niku wau, sandangane bapak. Sandangane bapakmu. Ji. Sriasih. Ora ketang aku lagi sepisan iki weruh marang kowe. Nanging kalamun aku nyawang sliramu, kowe ya wis sak umur manten. Ning apa sebabe kok sliramu ora kepengin omah-omah, Kena mau, Mak. Letire wonten wong lanang sing dados padikan batinku. Dereng wonten sing nyocosi. Dadi anggonmu durung seneng karo wong lanang, mergo durung ana priya sing nyocoki marang atimu. Ji. Nanging Sriasih, Terus kunci. kalamun ana priya sing ngersakake marang kowe dijak omah-omah bareng kira-kira piye? Ki deleng-deleng riye. Menawi kakunge menika ingkang tanggung jawab ki kula purun. Ngono. Nek mboten tanggung jawab ki kula mboten sanggup. Dadi sliramu kuwi golek priya wong sing tanggung jawab. J. Ya, Sriasih. Aku tak bloko. Mungkin monggo. Pancen aku ora bisa nyelaki marang atiku. Ora ketang lagi sepisan. Ketemu marang sliramu, ora ketang ana sak tengahing alas sing kaya ngene nanging. Sliramu bisa ndudut rasane atimu sak temah aku tresna marang. Saged dudut raos batin panjenengan. Lajeng panjenengan ibake raos tresna dumateng kula. Mergo ing ngarep sliramu wis kandha. Gitu? Apa meneh kok bojo pacangan wae durung duwe. Nah iki. Lah kira-kira piye upama sliramu tak pundhut garwa? Tembung kok upama. Lajeng pripun akin kula nglampah. Ya saiki tenanan. Estu panjenengan tresna. Badhe ngepek bojo kula. Iya. Boten sinuwun. Kula boten purun. Dasare apa? Lah nembung tresna kok sak tengahipun margi. Mergo aku ketemu marang sliramu ana sak tengahing dalan utawa sak sendang nanging ora kita lagi sepisan. Sliramu ketemu pun nanging aku rumangsa tresna marang sliramu. Mula kanthi kuwi aku njaluk ati banget. Imbang Sekalipun kula boten saged nampi tresna panjenengan. Aduh lah kok jawen-jawen menjani. wong jawen tek wae kok kan. Aku ngaten. Kula ajrih kula wedi. Sebabe Panjenengan menika salah tunggalipun pengayoman Ya. gadhahi pangkat derajat. Menika mawon damai sok gampil mubare janji. oh kuwi pawadarku. Sing Aku pinaka pangarsa ana ing Tanjunganem aja kok padhake wong lanang liyane kae. Tresnaku tulus kanggo sliramu. gara ngapusi. Aku boten. Aku tidak cegah. Astane sarung. Mangke nek kula wales. Kula wales, Mak. Ya males to. Iya kok malah nantang. Yen kowe kepengin males, malso. Tak males. Oh. Ih, kurang ajar. Sing banter, Ah. kurang banter. Ih. Aku wedi. Wong kok ayune kaya ngono. Ya. Udah ngalem kono. Lara lara. Bapak ngaten kok. Ngaten, aduh.
karso. Aku bakal mulyake kuwi, ora bakal ningsarake sliramu. Pancen panjenengan menika mboten wonten kirangipun sinuwun. Iya. Kirangnya mau setunggal. Apa? Kurang ajar. Iya. Kurang ajar. Nganti aku kurang ajar mergo aku kedanan marang kowe. Mula kanthi kuwi ing papan kene aku tresna marang sliramu, gelem tak pek bojo ya, Cak. Kula kedah purun. Heeh. Gelem. Mm-mm. Ah, boten, Bos. Gelagat lan semu. Siasih kuwi tresna karo aku. Nanging mbuh apa aku gak ngerti. Siasih. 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 Dawuh tinimbalan Eyang. Pancen wektu dina iki kowe ora ndak parengake metu saka ing padepokan. Jalaran pancen ana bab-bab sing wigati kang bakal ndak rembug lawan kowe. Lajeng wigatos menapa wigati menapa ya? Ayo mung babakan nggonmu nganakake sayembara tanding. Saben ana ing Granggung Prapatan ana gurda utawa wit sing gedhe ing kono mbok tatahi kanthi mbok tulisi surasane sayembara tanding wasiate. Uga ana watu sing gedhe mbok titiki, mbok pahat. Mbok tulisi tulisane keng surasane uga kowe nganakake sayembara tanding marang sapa wae sing bisa nyempal bau kanan lan kiwamu. Iki udu-uduane ora liya adimu Sri Asih. Yo bab perkara iki lho, Le, sing ndak kuwatirake. Yo yen mengko iki ana salah sawijining kanoman utawa satriya sing bisa ngalahake kelawan kowe ora apa-apa. Ateges adimu Sri Asih ndang oleh jodoh. Aning yen nganti ora ana satriya utawa kanoman sing bisa ngalahake kelawan kowe, apa mengkone adimu Sri Asih iki dadi prawan kasep, dadi prawan jubak ora payu omah-omah. Eyang, Piye? kula percaya sanget menawi Sri Asih menika boten badhe dados prawan kasep. Jalaran menapa? Dasaripun kula pitados bebasan langit menika dhuwur. Ya, Ning sak dhuwure langit tasih wonten langit malih. Gunung menika dhuwur. Ning tasih wonten ingkang luwih dhuwur malih. Dados kula pitados ing mangkenipun wonten salah sawijining satriya ingkang sagah ngalahaken dhateng kula ya. dadi kapitayanmu senajan ing padepokan Toya Arum iki ana salah sawijining menungsa kang jaduk ora liya kowe.
Ing mengkono uga bakal ana pawongan sing luwih dening jaduk tinimbang Menika leres. jur nganti kowe tumindak sing kaya ngono kuwi sing dadi kekarepanmu iki apa? Ingkang dados kekarepan kula boten sanes. Kula namung kepengin adi kula Sri Asih ing mangkenipun angsal satriya ingkang saged ngayomi kalian adi kula Sri Asih. Dadi nggonmu nganake sayembara kuwi pamriye mengko adimu Sri Asih umpama ki oleh judu aja mung sak dengah priya Menika leres. tegese kudu priya sing tanggung jawab Leres sanget. sing bisa ngayomi lan ngayemi kelawan adimu Sri Asih Menika leres. saura-urane kudu sing duwe derajat lan pangkat. Menika ingkang kula Ya Senduk, Sri Asih. Ora mau tulungi malah mau keliliki. tulungi adimu. Iki ibu. Besok meneh kuwi nek melayu kuwi mbok inget-inget mbok nyawang-nyawang tok Sri Asih, Sri Asih. Sing kleru ya sampeyan. Lah kok sing kleru aku Lah ngerti ana wong mlayu ora gelem minggir. wong lagi wae. Aku iki jejagongan lawan Eyang lho. Dumadaan kowe melayu kaya digudak-gudak macan wae. Aku gugup dah. Mergo iki mau aku tas wae kok sendang. Mbak sandangane bapak luwe mani. Ning papan kono ana tekane bocah lanang. Wanine bong tresno karo aku. Lah bareng tresnane ora tak tampa, ceklek atine malah godho jamil-jamil karo aku. Kowe ditresnani karo wong lanang malah kapara wong lanang kuwi mau wani jiwit-jiwit kowe. Isya. Ayo yen ngono kuwi bener kowe Sri Asih. Pripun bapak? Jalanan arep dikaya ngapa kowe iki uga ndi omah uga ndarbeni wong tuwa. Yangke. Ayen wong lanang kuwi pancen duwe karep seneng karo kowe, kudune lak ya nembung lawan wong tuane. Leres bapak. Ora njur jawat ning sak tengahe Nggih. jedawan. Lah niki sing cilaka. Piye? Pawongane tasih bujung dumateng kula, bapak. Bujung ning papan kene. Lah nika. Tanggung jawab dulu. Masya Ayo dikeprok. Sabar aku ki ora anggota yo. Sampean kok malah ape, Mbok? Pesawat kursi. Aku iki dapuan apa aku ora roh. Lah dapukanmu kuwi apa? Saking tresnaku karo Bos Leng. Menggo tabrak wong mendem ngene kok iso. Malah aku ape mbok kepruk neh. Pangapura, Bapak. Kula niki murid sampean, adine niki Kakang kula sapa iki jenenge? Siake. Ah, kalau jengking niki. Kok kalau jengking. Ya kala jengking ben ngentut kowe. Ojo ah. Iki murid anyar. Nggih. Kenalan no. Oh, Sapa kowe? aku sapa iki? Cuma Tepangke kula Bos Sahroni. Saroni. Nggih, Kok murid anyar wis pirang sasi? nembe mawon. Jane ngono ya ora nembe ning gara-gara mau ana kecek-kecek-lakaan. Kowe ngantuk mesti. Pamboten. Kowe mau gawe iku pentol ora ana kowe ngantuk. masih akeh. Dalem mboten dawuh yang Kowe resik. iki apa ora ngerti iki lak ya murid anyar toya arum. Nggih, kula ngertos, Eyang. Ning Ayo. rumaos kula niki wau priya ingkang gonjak lawan Sri Asih. Mula saka kuwi iki Sapa gonjak karo Sri
Sapa mau? Sriase. Sriase. Noah. Bojoku ayune ra karuan kok. Ngene lho Mogong. Dawuh. Nalikane Sri Asih ki umbah-umbah ning Sendang, iki manut kandhane iki ana bocah lanang sing jawab lawan Sri Asih. Oh, ngaten. Lah kowe teko kene iki mau ana perlu apa? Kula badhe suwita yang kapara menawi kepareng kula ajenge wangi kalih Kakang sapa jenenge laline. Wasiake. Wasyaking. Kowe iki arep melu suwita. Yo, Wong kowe dhewe wae wis kebak ilmu kok suwita. ilmu apa? Kula niki mboten gadah ilmu kok. Kejaba ketua ketoprak ya mambu dukun. Mboten senengane ana-ana ae. Sing dukun niku niki lho, Yang Resi Gundala niki lho. Gundala sapa? Gundala. Lah sinten? Pramujo. Pramuja. Dadi nek ngoten adike sampean mau dioyak-oyak kalian wong lanang. Kandhane Sriase pancen kaya ngono. Kan mongko sampean wis nganake Giri Sayembara. Nganake Giri Patemboyo. Sapa sing ngalahke sampean iso ngepek bojo Adikku Sriase. lah kok nganti wani dioyak-oyak ni lho. Pun tak ewangi sampean. Sampane wangi. Kowe iki kok malah gandul liatku. Sering wangi kok meneng bae. Engko sik Acah. Ayo kono. Napa? Wani-wanine ganggu karo nganokanku. Nuwun sewu, sampean sapa? Aku dadi apa? Sampean iki sapa kok malang kerek medheng kerek? Kula adine Wasyaking. Lho, adikku Kok enom kowe? enom kene. Nom kene mergo Enom kene. aku ape metu terus diselip. Walik iki walik. Enom kene wong bojone jek selingkuh kae. Medeni uyong buyune. Niki sing ganggu sampean. Mangke riyen di sana Ampun kesusuan. Mangke gek-gek kleru. Wasyaking Kondo. Sampean iki dadi wong aja keren-keren ah. Dadi wong kereng gini ya. Nah, coba ditakoni Keren luwih kalah keren. dhisik. Ya yen pawongan iki sing godho kelawan adimu Sri Asih. Mula adimu Sri Asih takoni apa pancen wong Ngoten le. Sriase, Kakang, apa wong iki sing wis wani ngowot-ngowot kowe? kok ngawat-ngawat? iki ketoprak apa ana kata-kata ketoprak kok ngowot-ngowot iki lho. Basane ketoprak demeki kuwi apa to? Anu, apa jemumu? Kok jemumu? utawa godho. Apa bener iki wong lanang sing wis moto-moto kowe? Moto-moto. Cek tak talitine ya. Ah, kok leren diteliti barang. Kok kono ndara weruh to. Lereng e. Lereng nganggo kacamata. Dudu Kang, dudu Pripun? iki. Dudu ah. Cin. Ora bos, aku sampe bon. Dek. Ora. Walah dek. Dadi bambangan kok iki wis metu suwengi muput malah mbok antemi sandal. Kene. Abang kabeh ora. Mula Iki dudu aku kok malah sing mbok ajar aku. Kene. Wasyaking samut barang ki aja grusak-grusu. Tunggone kaya ngono kuwi. Monggo di sana. Sapa sing akan nunggu? Ngono. Ora. Kene, tunggu kene. Nuwun sewu bisa. Nggih, kalih ewu mawon. Ampun, Bu. Nggih. Sampeyan niku nitik agemane kados Sri Agung Luhur. Leres. Tenanipun sinten
ingkang dados asma panjenengan wingking saking Kula Tejopati Tejo saking Parang Kencana pepatih mangkat kula. patih saking Parang Kencana dipun wanukaken kemawon kula Resi Pramuja pinaka manca kaki wonten ing Padepokan Toya. Panjenengan Resi Pramuja ingkang kondang kaukum niku panjenengan kok pun suwek. Dipun Kok pun suwek. tuwek are tuwek. Tuwek Niki mboten tuwek, neng untune urung tuwa. Malah si bocah lajeng wonten wigatos menapa kok ngantos dumugi Padepokan Toya. mangeksi padha dawuh dalem Kanjeng Adipati Tejo Baskara ingkang parikedah ngelamar putra panjenengan ingkang nami Sri Asih. Menapa leres panjenengan anggadhahi putra ingkang nami Sri Leres Asih? nggih menika. Menika Sri Asih. Nggih. Wedya. Lho, sampeyan niku anak kula niku waras kok. Sampean aja sembrono. Pun Adikku Sri Asih iki adi sing banget ndak tresnani. Lho kok mbok arani edan? tegesipun edan menika mboten kok edan sing stres menika mboten. Lajur karepmu edan. Ayune kaliwat-liwat. Pindhane widodari ratih ingkang awe jawantah. Patih, wis tau Mangke rumiyin ah. Lah, sakmenika Nggih. Gusti kula Kanjeng Adipati Tejo Lalana wonten ing Jawi. Dadi sampeyan niku pandherek. Nggih, Nggih langkung prayogi sesembahanipun supados ngoten sampun dipun keparengaken. sampun. Sitwit. Adikku di Tejo Lelono. Ana apa kakak? Waduh, aku omongan tenanan kowe mok trimo jawab ora apa kakak. Sito ketarepane ngamar karo kok ngamar. Apa itu? Tuh lho. Iba bocane sapa lupa. Pisana menengo luwih dhisik. Sri Asih. Apa bener wong loro kae sing wis demek kowe? Menawa yo, Kakang mesti akeh. Iya apa ora? Yo. Ora tenan. Iki ketoprak piye jane? Ana bupati kok diajar. Ini kobong-kobong dhewe tak nyambuane. Nyuwun sewu ah. Sampeyan iki ampun ngawur. Niki Gusti Kanjeng Adipati Tejo Baskara. Mboten nate kepanggih kali Sri Asih kok mono. Kakang Wasiaking, Ana apa di sampean mrene. Wani-wanine nggonjak karo Bendara Putri Kartini. Wani Kok sakit Wah, jaluk tak ajar apa ya? Ha? Aku ngewangi Kakang Wasiaking. Makane. Wong sing ngajar. Wong sing ngajar. Kowe kok terus ngepak krisi karo piye? Timbang aku mbok ajar tak pateni kabeh. Sik to. Kok sampe pateni ae. Kowe iki sih tak kono sih. Pangkatmu apa kok nganti ape mateni karo aku? Ngomong. Aku ki ra roh. Tulungi sikilku
ape teko-teko dikepruki. Lho karepku ki piye? Tekanmu rene iki apa? Cetha aku teko kene iki arep ngelamar Sri Ponco. Sri Ponco nggih bojo. Konsentrasi. Ngelamar Sri Hartini. Aja ngono to. Sri Hartini iki. Iki kalaman Sri Hartini. Arep ngelamar sapa? Ponco. Sri Asih Jayabaya. Sri Asih Jayabaya untung. Oh, Mbak. Aku ya aku. Hei! Rene! Aku iso kaya truk mogok mbok surun. Iso-isone kowe wani nggonjak kelawan Ndara Putri. Jalan tak pancal ae. Hah? Jalan pancal ae. Saiki piye saiki? Oh. Timbang aku nesu ndek mang anu wong saiki. Saiki Kok sing nabrak ora aku kok jejeki. Nek kaya Monggo. Di sana. Bapak, kula kudu ngisi. Hei! Ora ketoprak kudu ngisi. Aku iki ketuamu bantut wakek ane. Jane bapak gawe WC ta kok? Ani, Pengen gawe WC. ani. Ayo kamare loro. Lah. Ayo ngomong, sampeyan bupati awu-awu langit, Pani. Dek, aku ora kajer. Kanoman. Nomor atuwa ora. Kanoman sapa? Lah nomor atuwa ora. Ayo ngomong. Sopo kowe sopo aku kudune sopo-sopone. Ayo ngomong. Iku jare musim karo mentuk mau aku mbahmu itu. Ini lho kok tau. Ini lho Joko Wesi Aji. Iki kan Kok mesti aji? Wasi Aking iki. Aku tepungke. Aku Aji Soko aku. Berarti kena jarmi kowe. Kowe urusanmu opo lho kowe? Ora ono japuan lho, japuan maksude piye? Kowe ketuprake saenake dele. Aku wis mbok tekel kowe kakek ane kowe. Mbok jalo gajah lho amem kowe kono. Nek kono ngono cangkemmu aja metucu Dimas. Macet cakep rongos. Wis kuat kok kowe iki gayam kok dua. Karingan. Go ya. Ayo. Wis tak rumah dino kok kowe iki. Ora sakne aku. Matawi lho nek iki ketau. Nek mataku moncol rek. Inna loha. Sabar. Masuk diri sabar. Aku bupati ora kacen. Lah. Monggo kula aturi pinarak. Masa bupati kaya badak dadi kalah. Lah tak idoni ora. Nuwun mangke to kisah. Rening kula niku ngertos nggih nembe sepisan menika. Yen icik dhateng agemanipun niku kados priagung luhur. Lajeng paring asma sinten wingking saking pundi. Wes ah. Di sana Embun jejawah dalu. Loh, wong terang kok malah njaluk udan. Peribahasa. Pribahasa.
ning kirang. Kok kurang pun sonten aja Jawa dalu ngoten. Yo. Oh iya. Embun sonten aja Jawa dalu. Nuwun sewu. Embun enjang aja Jawa sonten. Karepe panjenengan ngoten. Nggih. Nanging ngomongane kok keladuk. Niku jane napane sampean napa-apa. Napa pernah kok malah kaya tukang ngerekno wedhuse Kang Leng ngene. Tekoki dhewe. Ada apa sih? Ngomong. Apik nek gak budal ya, Man. Kalau gak budal lah ya, budal malah ngremuk awake dhewe. Kandhane man nek wis ra kerasan kon melok ketoprak liya. Omong. Sana. Aja mbok kira aku ki tambuh karo kowe. Mergo Pakon. Ayo, bajunya dipakai. Wes. Bener kok. Aku tak ngetok prase. Tak gawane. Aja cedok kira aku meneng ae terus aku tuh meneng terus. Aku ki wong lanang. Nek wong lanang arep ngopo? Iki wong lanang kabeh. Lah yo. Aku teko ning ngene Toyarum kene iki ana kekarepan sing apik. Kaya to. Dadi aku aja wong kanggo. Yen pancen opo Jarum. Kowe tak gut. Tejo arum. Lambang anak ngemut. Mas. Sampean kok lucu iki biyen mbokmu nyidam apa, Mas? Iki kan mulai ngomong terus ae. Sri Hartini dulure Triase. Sowanku ana ing Toyarum. Iki ra ngene ceritane. Ceritane piye? Aku kepengin duwe bojo. Kowe kepengin duwe bojo? Nah kira-kira iki sing mbok senengi wedhus endi? Wedhus sing nguyahi raimu. Aku menungso kok ana wedhus. Karepmu iki piye? Ndak ngomong. Piye dalah urusan manam nggih. Inam loho sabari. Aku duwe anak kaya kowe wis tak cacah nggo pakan sapi. Padha aku dipak wis tak cacah pakan bebek. Sumpah. Kowe ngomong ngono tenan? Ora. Jare ape mbok cacah nggo pakan bebek tenan? Ora. Santai jamet. Bobo ngira bae ora kanggo. Piye? Kowe kandha aku ora kanggo. Anjen wis saenakmu ketoprak-ketoprak dhewe kowe. Ngomong lu mau lho. Lara cowok jancuk. Iya loho. Sabari. Nangis. Ora. Kuat tak satrio. Ora pantai jalo kan. Kok iso baku kabeh. Sing ora ngerti apa-apa kok. Goro wae menapa apa. Buru cukup. Sampeyan niku sinten tenane? Kula Tejo Baskoro. Bupati saka Parang Garuda. Parang Kencana. Iku ape kentut. Ora, pancen aku pegel ngene. Dek nenek wis linggih niki aman. Boyoke mari. Jempetah mana? Yen manut kendikane. Nggih. Sira Patih. Nggih. Napa leres sampeyan niku ajeng lamar anakku? Leres. Kula ajeng nglamar wontenipun Sri Asih. Pundi Sri Asih? Aman itu.
Kok kaya Sri Ponco ya? Wong ayune kados ngaten kok. Kula Sriasih. Kanjeng. Kula ingkang nami Sriasih. Kaya babi. Lho, mangke piye? Babi Sampeyan pun sembrono. Niki Oh, babi. kowe ngarani kaya babi klerus. Kaya Yupi. Yupi, kok jenenge mogol kok mriko. Tegese babi menika boten kewan. Lajeng Babi menika samudana. Babi apa di? Wah, iku bahagia. Bingung. Babi ku ya bagaikan bidadari kira ya. Kaya babi. Babi. Babi apa di? Bagaikan bidadari. Kabeh apa? Babi ngepet. Ngepet. Lah kowe sing ngepet apa? Angsal napa mboten? Menawi mboten angsal, toyo arum kula obrak-abrik. lho, mangke piye? Apa ini WC? Ngaten nggih. Pripun? Estunipun rumaos gobong manah kula. Nggih. Atase sutaning pandhita ajeng dipun kersakaken salah setunggalipun adipati. Lho, Sabar. Niku pripun iki? Niki ajeng ngentut. Mulai kula cekeli. Sabar. Nah. Bapak, Nggih. pripun? Sampeyan Bapak, nggih. sepisan sowan kula wonten ing perwatan Dayarum. Nggih. Kira ngeten lho. Pripun? Kuwi tuwi kawelijengan piyadal. Wah. Kaping kalipun silaturahmi. Tuwi keselamatan piyadal. Ngaten. Kaping tiganipun kebun-kebun yang anjak soten. Kula benjang derek sinten kok. Selawase kowe ngermo. Pokok niki boten guyon. Sowan kula wonten ing Toyaro menika boten ateges kula mung guyon. Sowan Bapak, Ngono diarani bare. pokoke niki damar mancul jenepet. Boten ateges kula nyusu-nyusu nanging Ngomong niku sing bater. Nah, sing cetha, sing banter. sing banter sebabe napa? Tiyang resi niku mpun sepuh, Nah. mesti ora ndongakno paham mboten. Iki lak ngene lho, Gol. Kula kepareng badhe ngamar putri dalem. Kula sengkaken kaluhur dados garwa prameswari. Angsal napa mboten? Antri kadang. Badhe kula sengkaken garwa prameswari wonten ing Kadipaten sing kula panggeni. Awak. Ya awak langit. Kula lali. Tekane sampeyan nggih nglamar anak kula. Lho, tentu. Nggih. Monggo-monggo mriki nawar. Aku sing kene celak-celuk. Iki lho. Jane umpami kula gadah mantu tinimbang niki. Gundul niki nggih kula seneng sampeyan dadi mantu kula gadah. Kula nglamar anak jenengan kok. Sing seneng jenengan niku. Lho, boten. Tegese kula niku seneng duwe mantu sampeyan tinimbang niki. Oh, ngoten. Lah niki bupati ngentukan. Sampeyan ora ngerti. Kula kalian iki padha-padha. Padha-padha bupati, padha-padha bone kakean, padha-padha. Bupati kok seneng bon. Bayaran 3 sasi yo dijaluk. Mulane niki ketoprak dicepetno benjang tanggal 10 ya, Pak. Ngaten. Pripun? Anak kula Sriasih Aja niku. ngono. Nek tanggal 10 ana apa? Bone. Prara dari
Wong tak anyar lagi iki mah. Anak kula Sri Asih niku pun dipun kangge sayembara anak kula sing barep wasiaken Sayembara. Sayembarane napa? sayembara tanding. Le kene wasiake. Dimen ruwih cetha lan gamblang coba kono kandhanono. Nyuwun sewu saderengipun Kanjeng Hadipati Gak potonganmu kaya amin nang apik-apik kaya apik. Ora bawa dhuwit 1000. Ya, Man. napa kapara leres panjenengan badhe nglamar dumateng adi kula Sri Asih. Ora kleru. Jalukmu apa? Ilangin das manyung. Terus syaratnya nglamar si Asih apa? Sarate nglamar adiku Sri Asih ora liya yen bisa nyempal bau kiwa lan tengene wasiake. Syaratnya kuwi urung ngerti kondange Tejo Baskoro. Urung ngerti kondange Tejo Baskoro. Kowe ora ngerti. Kakang Tejo Baskoro ku ora kowe jenenge aja Kakang Baskoro apa aku sanegara kadipaten blabar kabeh kowe. Sopo manis kowe sira. Wis. Kesuwa. Aku coba pateni piye, Mas? Wis lah. Lah aku pengen urip kok. Wis ora urip-uripane Pak yo. Aku urip ya. Menawi ngaten kula sagai. Nek ngono tak pateni saja. Aku gak pateni piye Mas? Aku urung digojo pateni. Wis damai kok damai. Durung ning papan kono. Papan kok jeneng papane wong ndejer kabeh gaya ning ndi? Kula aturi mangrantos wonten ing Kenteng Kawat Babarwaja. Kenteng Kawat Blabarwaja Kanjeng Adipati Saga. Piye? Saga. Endi nggone? Monggo, kula terke. Ayo. Parem yang resi. Ya. Aja grusa-grusu, aja serogol-serogol. Gini. Sembrono, monggo-monggo kulaturi. Dipun keparengaken. Nggih. Nembe sepisan menika kula ngertos dhateng panjenengan. Estunipun paring asma sinten wingking saking Nggih, dipun wanuhaken kula pun Prabu Sidenegara saking Praja Tanjungan. Sinuwun Prabu. Nggih, umpami wonten lepatipun anak kula sing nyuwunaken pangapunten kula dhateng panjenengan. Mboten dados menapa pancen niku rada Nggih, saderipun dipun wanuhaken nggih. Kula ingkang apeparap Resi Pramuja pinangka manca kaki wonten ing padepokan Toya Arum mriki. nanging nuwun sewu Bapak. Inggih. Nalika wonten ing sendang kula pinanggih dumateng Sri Asih ngantos kula nembung tresna. Nanging piyambakipun belajar lajeng kula yak lebet wonten ing padepokan Toya Arum. Wonten sambunganipun menapa kaliyan panjenengan? Sri Asih niku atmaja kula utawi anak kula. Anak panjenengan. Nggih, menika Nggih. Menawi ngaten dapur kapasang yogi, pripun? menawi wonten keparengipun Bapa Pramuja, Sri Asih
badhe kula pundhut dan. Matur nuwun saderengipun. Nggih emanipun Rehning Sri Asih menika sampun kangge sayembara tanding kalih anak kula Wasyageng. Wasyageng Nggih, kula Bapak. ngono matura nursani Sang Prabu Sindhunegara dimen luwih gablak. Nyuwun pangapunten saderengipun Kanjeng Adipati Sindhunegara. Sinuwun Prabu Prabu. Ratu. Sinuwun Prabu. Simunun Prabu. Simunun. Sinuwun Sinuwun. Prabu Prabu Sindhunegara. Sindhunegara. Hmm. Matur sembah nuwun menawi panjenengan badhe mundhut garwa kalian adi kula Sri Asih. Ing sampun dados sumpah kula, kula sampun ngawontenaken giri patemboyo. Jur apa sayembarane? Sayembaranipun sayembara tanding sok sinten kemawon. Tiang jaler waton saged nyempal bau kiwa lan tengene Wasyageng nggih menika ingkang menang dhaup kalian adi kula Sri Asih. Yen pancen kaya ngono, aku saguh karo Wasyageng. Menawi panjenengan sagah monggo kula aturi ngrantos wonten ing klenteng kawat Blabarwaja. Apa pareng Monggo-monggo sinuwun. Wasyageng. Iki wis ana sing tuku sayembara. Bupati loro lawan Sinuwun Prabu Sindhunegara. Kula enggal ditindakake kowe supaya njaluk donga restu lawan adikmu muga-muga oleh kamenangan. Sih, ya. Sri Asih, Kakang, aku dongakno ya Sri Asih. ya, muga-muga yen sampean tetandingan kalawan bupati telu mau. Muga-muga sampean menang ya, Kakang. Aku menang. Dan ra beda muga yen sampean tetandingan kalawan Sinuwun Prabu Sindhunegara. Muga-muga sampean kalah. Keliru-keliru. Muga-muga menang. Kakang. Menang lah ngono. Ya. Pangestu panjenengan kula suwun. Ayo padha sesana.